Halo, proyek punika ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Ayo sinau saben indikator kanthi luwih rinci. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nyinaoni saben parameter organisasi kasebut kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki Janus Henderson Group Plc ticker JH. Review iki digawe adhedhasar data wiwit 30 Maret 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Janus Henderson kalebu subkategori Investors, 76 organisasi melu evaluasi, iki banget perwakilan. Deleng mburi video kanggo solusi final. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 6,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori 1,5 terms. Yen katon banget wiyar, ing kabeh pasar ing total. Kita bisa wigati sing skor rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang skor 6,5 kanggo perusahaan Janus Henderson. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Janus Henderson lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Janus Henderson, nuduhake owah-owahan 11,8%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 11%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Janus Henderson punika $5,67 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $668 miliar. Janus Henderson duwe bagian 0,849%, iku salah siji saka perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $4,58 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori yaiku $201 miliar. Janus Henderson nuduhake 2,277%. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani saka kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Janus Henderson ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,849%. Kapitalisasi neraca punika 2,277%. Iki 168% tambah ing pangsa kapitalisasi pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori apik 1. Kewajiban utang organisasi sing diteliti nganti $0,50 sen 4 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 11% saka usaha. Skor kanggo kewajiban utang perusahaan apik 1. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 14,2. Kanthi rata-rata ing subkategori 32,6, yaiku 56% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega saham kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik banget 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi $399 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teko 12 sasi samestine $552 mayuta-yuta. Lan iki 38,3% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran saka kira-kira media WI mangsa ing comparison karo ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 2,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 5,1, yaiku 57% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.550 mayuta-yuta.
Revenue mangsa kanggo teko 12 sasi samestine $3,53 mayuta-yuta. Iki 38% luwih saka saiki. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 15,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 15,7%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 2,939%. Sing 246% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing rega exchange organisasi Janus Henderson Group tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $2.581.000. Dene kanggo subkategori $8.938.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 71,1%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Bati perusahaan saben pegawai $181.06. Rata-rata kanggo subkategori $273,800. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 34%. Prakiraan laba kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bagian saka revenue kanggo saben pegawai perusahaan punika $1.161.000. Miturut subkategori $1.747.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 50%. Taksiran revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume transaksi dodolan punika 1,7%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,7%. Iki minangka indikator resiko squeeze singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 34% kanggo perusahaan Janus Henderson. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 40%. Duweni potensi enggo bareng saka subkategori sing rega kira-kira padha enggo bareng Janus Henderson. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $35.97. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $47.09. Dinamika perkiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 31%. Ayo ndeleng tabel pesenan sing kasedya kanggo kabeh wong. Link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngandhut kabeh ing pancasan mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar pambiji Janus Henderson. Sistem informasi lan referensi guru markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan kanggo nambah ing rega $35.98 saben saham. Kesepakatan dibuka amarga perusahaan duweni rating sing cukup dhuwur. Pambiji perusahaan digawe adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 38,52. Mandeg mundut disetel ing 33,44. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 29 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker STE iku perdagangan ngedol counterbalancing.
Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Nalika nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing tingkat saiki. Matur nuwun kanggo kabeh wong sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, Markets. Sampeyan minangka pamirsa paling apik ing kabeh planet.